taat aturaning agama, taat marang aturane Pak Suhadi selaku dadi kepala rumah tangga. Oh, ngono ah. Iki tegese insyaallah bakal barokah, bisa slamet dunyane, slamet akhirate. Amin ya rabbal alamin. Sing kare dhewe K kuwi tegese apa? Kudu komplit. K kuwi tegese keluarga yang diutamakan. Bagaimanapun juga panjenengane yo ngasta dadi pegawe wong nyatane SPD ning keluarga yang diutamakan gula wentah marang putrane Mas Rema Sefri Faturosi Kang Sarto Lumadi kelawan penjane Pak Suhadi nyatane dadi sugih mbrewu kaya ngene iki. Wo ngono ah. Suhadi ki tegese kuwi ati ki tegese kuwi. Heeh. Aku ndengi ning Boyolali ya ngono. Jenenge sing nanggap ki tak werdekne apike. Lek ra dalang cerdas angel lho nduk ngene iki. Ya. Saking senenge sing di omah jenenge tak jlentrehke tak tegeske. Kuwi limbukan